Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naqlu iyudam nadirun mumtani wandaka filmah muzilai sayamtani. Wa naqlu utawi wakop nakal in yudam lamun disefeake opo nadirun lapat kang madani tegese sangking kalami wong aruf iku mumtaniun kang dadi kecegah. Wadaka utawi mengkono-mengkono mumtaniun wa naqlu fil mahmuji ing dalam lapat mahmus iku laisa ora ono opo daka iku yamtaniu dadi kecegah opo daka. Yakni ngersake sapa Kyai Musonef anahu ing sak temene kelakuan iku mata adda ing dalem kapan nekaake apa anaklu minda karukat ila angtasiro maring yen to dadi apa al kalimatu kalimat iku ala binain ing atase netepi bina ghairi maujudin kang ora maujud fi kalamihim ing dalem kalami wong aruf. Imtana'a mongko dadi kecegah apa dalika mengkono-mengkono anaklu illa ingkana angin lamun ono apa al akiru huruf kang akhir iku hamzatan rupa hamzah. Faya jusu mongko wenang apa anaklu. Fa'ala hada mongko netepi ing atase iki mata ada anaklu yamtani udadi kecegah opo lapat hadal ilum. Hada utawi iki perkara iku al ilum pengetahuan atau ilmu fil waqfi ing dalem tingkah wakop alal ilmi ing atase lafat al ilmi liana fiulan krana sak temeni wazane lafat fiulan iku mafkudun kang disefeake fi kalamihim ing dalem kalami wong aruf waya jusulan wenang apa lapat hadar ridu. Hada utawi iki wong iku aridu wong kang bantu li anal akhiro krana sak temene kurup kang akhir iku hamzatun iku rupa hamzah fil waqfi tak nisil ismi hajuil ilam yakun bisakinin soka wusil wakolada fi jam'i taskiken wama duha wa gairu daini bil aksing tamah fil waqfi ing dalem tingkah wakof tak nisil ismi utawi tak nise kalami isim fil waqfi ing dalem tingkah wakof tak nisil ismi utawi tak nise kalimat isim iku ju'ilah didadekake apa tak taknis ha ing ha ilam yakun lamun ora ono apa tak taknis iku wusila ditemukake apa tak taknis bisakinin
kelawan kurup kang mati, soka kang soke apa sakin. Wakola lan sidik apa dah iki al waqfu fi jam'i taskikin ing dalem jamak taske tegese mu'anas salim. Wamalan lafat duha kang nyerupani apa ma ing jamak taske. Wa ghairu daini utawi sakliyane iki jamak taske lan maduha. Iku ing tama dadi sebangsa apa ghairu daini bil aksi kelawan sebalike. Ida wukifa ing dalem nalikane diwakofake apa alamah apa lapat fihi kang iku ing dalem emah tak utaknisi utawi tak taknis. Fa ing kana mongko lamun ana apa emah iku fi'lan rupa kalimat fi'il. Wukifa mongko diwakofake apa alaihi apa fi'il bita iklawan nganggo tak. Nakwu hindun komat umpamane lapat hindun utawi mbak hindun iku komat ngadeg sapa mbak hindun. Wa ing kana lan lamun ana apa emah iku isman rupa kalimat isim. Fa ing kana mongko lamun ana apa ma iku mufrudan iku rupa mufrad. Falayak lu mongko ora sepi apa ima ayakuna ana kalane yen to ana apa makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge tak taknis iku sakinan kurup kang mati, sokikan kang rupa kurup suke, aulan utawa ora. Fa ing kana mongko lamun ana apa makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge tak taknis iku sakinan kurup kang mati, sokikan kurup kang suke. Wukifa mongko diwakofake apa alaihi apa ma bita iklawan nganggo tak. Nakwu bintin umpamane lapat bintin wa uktin lan lapat uktin. Wa ing kana lan lamun ana apa ma iku ghairu dalika. Wa ing kana lan lamun ana apa ma iku ghairu dalika liyane mengkono-mengkono makoblaha sakinan sokikan. Wukifa mongko diwakofake apa alaihi ma bilhai kelawan nganggo huruf ha. Nakwu Fatimah umpamane lapat Fatimah nganggo huruf ha ya Fatimah. Wa kamzah lan lapat kamzah. Wa fata lan lafat fatah. Wa ing kana lan lamun ana apa ma iku jam'an rupa jamak. Ausibau utawi utawa serupane jamak. Wukifa mongko diwakopake apa alaihi apa jamak bita iklawan nganggo tak. Nakwu hindatin umpamane lapat hindatin. Wa hayhatin lan lapat hayhatin. Berarti jamak ya. Rupa jamak nganggo tak. Hindatin tatawa hindatun wa hayhatun. Wakola lan sidi apa al waqfu apa waqaf alal mufradi ing atase isim kang mufrad. Bita iklawan nganggo tak. Nakwu Fatimat umpamane lafat Fatimat iku isim mufrad nganggo tak ya Fatimat. Wa ala jam'it taskiki lan ing atase jamak taske. Wa sibhi lan serupane jamak taske
bil hai kelawan nganggo hak. Nakwu hinda wahaiha. Umpamane lapat hinda wahaiha jamak taske tapi nganggo hak ya. Wakib bihas sakti alal fi'lil mu'al bikat fi akhirin ka akti mangsa'al walaisa katman fi siwa maka i'au kaya imajzuman faro ima ru'au. Wakif mako pake sopo siro bihas sakti kelawan hak saket alal fi'li ing atase fi'il al mu'ali kurup kang diiklali al mu'ali kurup kang mu'tal akhir ngono ya kena ya. Bikat fi akhirin kelawan buang huruf kang akhir ka akti mangsa'al kaya umpamane lapat akti mangsa'al. Akti weneo sapa sira man ing wong sa'ala kang nyuwun sapa man kang njaluk sapa man. Walaisa lan ora ana apa hak saket iku katman wajib fi siwama ing dalem sakliyane lapat kai kaya lapat i ngrekso sapa sira ngewadahi sapa sira au kayai utawa kaya lapat yai majzuman kali kang dijajemake faroi mongko faroi mongko ngrekso sapa sira ma ing hukum ra'au kang ngrekso sapa ulama ing emah. Waya jusu lan wenang apa al waqfu apa wakop biha is sakti kelawan hak saket ala kuli fi'lin ing atase saben-saben fi'il kudifa mongko dibuang apa akhiruhu kurup akhire fi'il lil jasmi krana jazm awil waqfi utawa krana wakop kakaulika kaya pengucap sira fi lam yukti ing dalem lapat lam yukti. Ngucap sira ing lapat lam yukti ing lapat lam yukti ana hak saket yo lam yukti. Wa fi akti lan ing dalem lapat akti ngucap sira ing lapat akti ana hak saket. Wala yalzamu lan ora wajib apa dalika mengkono-mengkono waya juzul waqfu biha isakti illa idakana angin ing dalem nalikane ana apa al fi'lu fi'il alladzi rupane fi'il kudifa kang dibuang apa akhiruhu kurup akhire fi'il iku qad baqiya teman-teman tetep apa fi'il ala katfi wakidin ing atase kurup kang siji au ala karfaini utawa ing atase kuruf loro ing atase rung kuruf. Akaduma utawi salah sijine karfaini iku zaidun kurup tambahan. Fal awalu mongko utawi kang awal iku kakaulika kaya pengucap sira fi'i ing dalem lapat i waki lan lapat ki maknane ngrekso sapa sira ngewadahi sapa sira ngrekso sapa sira ngucap sira ing lapat i waki lan lapat ki ana hae hak saket wasani utawi kang kaping pindho
iku kakaulika kaya pengucap sira filam yai ing dalem lapat lam yai walam yakilan ing dalem lapat lam yaki. Ngucap sira ing lapat lam yai ana hak saket walam yaki lan ing lapat lam yaki. Wa ma fil istibhami injurot kudif alifuha wa auli hal ha ing takif walaisa katman fi siwa mangkufado bismin kakauli kak tido amak tado. Wama utawi kurup mah fil istibhami kang ing dalem istibham iku injurot lamun dijirake apa mah kudifa mongko dibuang apa alifuha alife emah wa auli lan nyandingi sapa sira ha ing emah al ha ing ha ing takib lamun makupake sapa sira walaisa lan ora ono apa katfu alifiha kudifa alifuha iku katman wajib fi siwama ing dalem sakliyane lapat ma istibham ing kofado kang kewaca jer opo ma bismin kelawan kalimat isim kakaulika tado amak tado koyok pengucap siro kakaulika koyok pengucap siro ing lapat iktidu amak tado iktidu ama kelawan natrapi opo tatawa kelawan natrapi opo endine hukum iktado natrapi sopo zaid artine ngene yo kena yo iktado ma kelawan natrapi endine hukum iktado natrapi sopo zaid ngono yo kena artine ngene yo kena iktido ama kelawan natrapi opo iktado natrapi sopo zaid ida dakola ing dalem nalikane manjing alama ing atase lapat al istibhamiyati kang bangsa ngene wae ida dakola ing dalem nalikane manjing alama ing atase lapat emah al istibhamiyati kang bangsa istibham opo jarun amil kang ngejirake wajib mongko wajib opo katfu alifia buang alifi emah nakwu amma tasalu umpamane lapat amma tasalu amma saking opo tasalu takon sapa sira wabima cita wabima lan sebab opo cita teko sapa sira waktidu ama lan kelawan natrapi endine hukum opo iktado natrapi sopo zaidun sopo zaid wa ida wukifa lan ing dalem nalikane diwakopake opo alaiha opo lapat emah ba'da dukulil jari ing dalem sakwisi manjinge kurup jer fa ima ayakuna mongko ana kalane yen to ana apa aljaru kurup jer laha keduwene
keduwene lapat emah iku karfan rupa kuruf au isman utawa rupa isim. Fa ing kana mongko lamun ana apa aljaru iku karfan rupa kuruf jaza mongko wenang apa ilkaku hak isakti nemokake hak saket naku amma umpamane lapat amma hae hak saket amma saking apa wa fima lan ing dalem apa dadi lapat amma karo lapat fima sitok saking apa sing fima ing dalem apa hae hak saket wa ing kana lan lamun ana apa jer iku isman rupa kalimat isim wajaba mongko wajib apa ilkakuha nemokake ngene ya baleni ya wa ing kana lan lamun ana apa aljaru iku isman rupa kalimat isim wajaba mongko wajib apa ilkakuha nemokake hak saket naku iktidu ama maji ama umpamane lapat iktidu ama kelawan natrapi apa wa maji ama lan tekani apa wa wasla dil hai ajis bi kulima kuri kata rika bina en lazima wa wasluha bi ghairi ta riki bima tak riki bina tak baleni yo wa wasla dil hai ajis bi kulima kuri kata rika bina in lazima wa wasluha bi ghairi ta rikin bina udima sada fil mudamis tuksina wa ajis lan wenangake sapa sira wasla dilhai ing nemokake iki hak saket biku 5 kelawan saben-saben kuruf kurika kang dikarukati apa emah takrika binain kelawan karukati bina mabni lazima mongko wajib apa bina kang tetep apa bina wa wasluha utawi nemokake hak saket binggoiri takriki bina kelawan sakliyane karukat bina udima dilanggengake apa bina iku sadda nrecel apa wasluha fil mudami ing dalem bina kang dilanggengake fil mudami ing dalem bina kang dilanggengake ustuksina diwilang-wilang bagus apa wasluha ya juzu wenang apa al waqfu waqaf biha isakti kelawan hak saket ala kuli mutakarikin ing atase saben-saben lapat kang nyandang karukat bi karukati binain kelawan karukate mabni lazimatin kang tetep latus biu ora nyerupani apa karukatin binain karukata i'robin ing karukate i'rob kakaulika kaya pengucap sira fi kaifa ing dalem lapat kaifa ngucap sira ing lafat
kaifa ono hae saged ya. Kaifa wala yukofulan ora diwakofake biha kelawan hak saged alama ing atase lafat karokatuhu kang utawi karokate ma iku i'robiyatun kang bangsa i'rob nakwu jaa zaitun umpamane lapat jaa zaitun jaa wis teko sapa zaitun zait. Wala alama lan ora ing atase lapat karokatuhu kang utawi karokate emah iku musbihatun kang nyerupani lil karokati maring karokat krana karokat lil karokati maring karokat al ikrobiyati kang bangsa irob. Karokatil fi'li koyok karokate fi'il al madi kang mandi al mandi kang wis kliwat karokate fi'il mandi ngono wae. Wala alama lan ora ing atase lafat karokatuhu kang utawi karokate emah iku al binaiyatu kang bangsa mabeni ghairu lazimatin kang ora tetep nakwu qablu umpamane lapat qablu wa ba'du lan lapat ba'du. Wal munadal mufradu lan munada mufrad nakwu zazaitu lapat zazaitu waya rojulu lan lapat rojulu munada mufrad. Wasmula lan isime lapat lah alati rupane lapat lah linapyil jingsi krono nafiake jenis nakwu la rojula umpamane lapat la rojula ora ono jenise wong lanang iku maujud. Wasadalan nerecel opo wasluha nemokake hak saket bima kelawan lapat karokatuhu kang utawi karokate emak iku al binaiyatu kang bangsa bina ghairu lazimatin kang ora tetep kakaulihim koyok pengucape wong Arab fi min alu ing dalem lapat min alu pengucape wong Arab min alu saking lapat alu wastuksina lan diwilang-wilang bagus opo ilka kuha nemokake hak saket bima kelawan lafat karokatuhu kang utawi karokate emah iku daimatun kang selamanya iku daimatun kang langgeng lazimatun tur kang tetep. Warubama uktiya lafdul waslima lil waqfi nasron wafasa mungtadima. Warubama uktiya lan terkadang diwenehi opo labdul wasli lapat kang netepi wasol ma ing hukum lil waqfi kang tetep keduwene wakof nasron kali kalam nasr wafasa lan kuncoro opo uktiya lafdul wasli iku mungtadiman kali rupa kalam nadom. Kolasare kot yukto terkadang diwenehi opo alwaslu lapat kang waso hukmal waqfi ing hukume wakop wadalika utawi mengkono wadalika utawi mengkono kot yuktol waslu iku kasirun kang akeh fin nadmi ing dalem kalam nadom
qalilun kang sithik fin nasri ing dalem kalam nasr. Wa minhu lan iku setengah sangking kot yutol waslu fin nasri ing dalem kalam nasr. Qauluhu ta'ala utawi dawuhe Allah Ta'ala. Surat Al-Baqarah ayat 259. Lam yasanna wangdur. Surat Al-Baqarah ayat 259. Lam yatasanna. Lam yatasanna. Ora ngowahi, ora ngerubah apa wasari buka lanto amuka wangdur ningalono sapa sira. Dadi lapat lam yatasanna ana hak saket. Fi'il mudhari ana hak saket. Lam yatasanna wangdur. Surat Al-Baqarah ayat 259. Wa minal nadmi lan iku setengah sangking kalam nadum. Qauluhu utawi pengucape syair. Bakar Rujas. Mislul kariri wafakol kosubah. Mislul kariri umpamane oma kubungan. Wafako lan nyocoki atau metui opo karik al kosubah ing bambu atau ing pringgaring. Fadu'afa mongko nasdid. Fadu'afa mongko nasdid atau nikelaki opo qauluhu alba'a ing kurubba. Waya utawi kurubba iku mausulatun kang ditemokake bikarfil itlaki kelawan kuruf itlak kanggo ndawakake swara. Wa utawi karfil itlak iku al alifu rupa huruf alif. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.